Panas sih. Harejang. Panas. Apa iki? Gria foto. Gria ki omah. Foto ki foto. Omahe dienggo foto-foto nek karepe. Mbok haus foto ngono. Kene yo kan ngelak. Padha wae to, gria karo haus. Anyar iki. Lanjutke sik muter. Ya ane rung tok apa-apa. Jane aku ki ya bagus. Pinter. Nengok tetep sepi dagangan. Aku kudu ngubah nasib. Ganti profesi. Wingi enek calonan lurah. Apa nyalon lurah wae ya iki? Aning modal. Modal mah gampang. Sing penting mangkat sik. Enak alternatif nek modal. Nyileh iso. Aku wong pinter. Mangkat sik weh. Bikin mbek mlaku. Modal gampang kok. Pokoke rubah nasib. Dadi lurah. Rubah ekonomi iki. Dagangan sepi terus. Bis. Gas. Nyalon lurah. Demang. Ora urip. Gas Demang. Enek wedhus. Dana iki. Engko nek tak dol. Ora nek wong nih. Cocok iki. Nek go suntikan dana iki. Aku kan arep nyalon lurah. Kan butuh modal. Iki engko tak dol. Tak go tuku klambi. Tak go foto. Lah kan fotone kok gawe spanduk. Aku arep nyalon lurah. Spanduke neng kono. Gendang terkenal. Kesempatan rezeki maling soleh iki. Mbat ah. Ora urusan. Lah, pari wis garek ngenteni panen dadakan do ambruk to yo. Apa do ngantuk to ya kok do turu kabeh iki. Apa dinyanyekke wae ya ben ngadeg. Jajal tak nyanyekke sik. Nandur pari ora perlu dirabuk. Gandang nek kok mburi, kok ngarep kaya munyo. Lho. Kok malah ngece? Tenono kowe do ngece aku ngene ya tebas kabeh kodokan ben ra ngecene ngono kuwi. Mosok karo sing duwe kok ngece lho. Ora patut ngono kuwi. Nandi Pak Emo. Goleki ra temu-temu ning kandang reneng ning WC ya reneng. Kok kaya gedeke kaya Pak ya. Mas Menden ning kono nyap oke. Jambu tenan goleki. Repot nih. Pak. Iki nopo ning kene? Nunggu manuk lho ngerti apa ora iki iki. Lah kowe iki ngerti apa ora aku yang goleki kowe ubengi ngomah semono lho aku ubengi goleki kowe iki tok. Enek apa? Kae anakmu sosohe ning omah ngedran njaluk foto. Foto nggo apa? Foto ijazah SD ne to? Lho, sekolah to soi. Lah kowe iki ngrumangsani nyekolahne apa ora rek takok. Aku lho urung pernah njikoke rapot masuk sekolah. Ora rapotan. Cah iki ngene kok. Lho, gak bahaya ta? Anakmu to. Wis ke piye? Ning omah nggon ngedran njaluk foto. Sik. Aku ndek mau kita entuk info. Nang kono ke lho, enek studio foto apik ngene. Tenan apa ora? Tenan, mosok cacah kae ngapusi aku. Atuh ora kok kene. Ora, cedak paling yo 5 menit. Mlaku. Yo lah, mosok arep numpak apa? Traktor, gah aku gah.
Ya ora traktor. Maksudnya iki mosok nyangking anak bojomu kok tuntun laku rono. Lho, sing apik mah ngono kuwi asline iki. Kiwa dengen ngono. Ya wis kok anakmu kandhanono, jak foto rono. Yo. Seragamnya jurali. Ya wis tak siapke ning kono kae engko. Oke. Penting bocahe sik ora nesu kaya ngono kae. Oke. Nek nesu ing bantingi toplas-toplas sing mboke dibantingi. Hop. Tak ada nih. Karungku to, ada iki foto bertiga. Nggo seragam. Lho, yo ora to yo. Lah terus nggo apa? Kan fotone seragam. Ya toso enggak seragam merah putih. Ada yo seragame wong tua to yo. Kowe SMP aku SMA, Lho, apa kuwi? Lho, lek ngono suwe. Lah piye? Biasa wae, penting sopan. Ya wis, aku dasteran ngono. Kowe sarungan. Sakarepmu ngono ya kena. Penting ora nyanyi lho. Yo. Yo wis yo. Wis, engko. Yo. Ya kuwi ngandani susu sik wae. Kandhanono sik aku tak nunggu manuk gelo-gelo pirang-pirang manuke. Kon mulih goleki sing duwe manuke. Tak kandhanane sik. Ndang, nek ra mulih seni mboke Yo yo. Eli wedhus sik. Oh. Lah piye? Wedhus ra enek. Lah kok wedhus ra enek? Wedhus kucel iki. Endi ya? Oh, lah kae dodo kae. Tekokne dodo. Mesti ngerti wedhus kucel ning endi. Napa, Mbah? Apa ning kene? Lho nunggu manuk, pariku lho dipangani manuk kabeh. Piye piye nek apa jenenge iki? Aku mungkin pangan wedhus. Oh, Ora kencang nang kono ki. Sawan ngene tapi patili kudu wis wareg. Malah renek. oh, Ucul ning endi kowe ngerti apa ora? oh wedhus. Heeh, wedhusku. Oh, wedhus mustah. Ya mesti kok uang ya, Mbah. Heh? Mesti kok uang. Sopo wani jiko wedhusku? Pokoke enek, engko tak kandhani wonge. Iki aku ya arep rono. Nang endi? Pokoke enek lah. Nek iki tenang wae, wedhusmu tak amanke. Hmm. Wis nang nggonku. Aku kan ponakane sing apik dhewe. Hmm. Aku ngerti nek kuwi wedhusmu, Hmm? terus tak tuku, tak amanke ning kandangku. Oh, lha iki aku jiko ning kandangmu. Marani wonge sik wae digenahke. Yo. Sopo nyawani jiko wedhusku? Idak-idak. Lho lho, Mbah, pokoke ngerti nggone. Lah endi? Bareng aku bae. Ya iyo. Barkas ya kakak. Barkas kakak. Barang bekas. Aduh, panas sih. Aduh. Apa tadi? Wah, bangunannya kok elok aman. Iki omah apa gereja iki? Iki kok gereja? Lagi roh iki aku. Oh, studio foto. Berarti nggo foto-foto iki. Wah, matuk iki. Kapan-kapan foto sak omah ning kene. Wah, matuk iki. Nah, melanjutkan perjalanan sih. Wah. Belajar selfie saiki. Arep foto ning studio. Belajar selfie. Wah, pakai tongsis. Tongsis, Bro. Kamera. Lah iki bocahe. Eksis dulu selfie. Surat kok kelurahane. Apa iki? Wih, kan ngirim foto. Foto apa ya? Yo ketar-ketir. Apa iki ketar-ketir? Kartu tanda anggota RT, kartu tanda identitas RW, ketar-ketir. Wah, istilah anyar iki. Wah. Nanti saya foto iki.
Telepon Pak, Dalipok iki kowe. Telepon Pak, Dalipok sik iki. Apa ngerti tahu dia. Wih, siapa yang telepon wih? Pak Rete. Aduh. Iya ki. Nggih Pak Rete. Telepon angkatan. Oh nggih. Nggih Pak Rete pun berangkat. Ya ora diangkat tok no. Ditampa no. Nggih Pak Rete dalem. Ah, apa? Nggih. Iki aku iki kon ngirim foto iki. Cedak-cedak kene sing ana foto, studio foto ndi ya? Foto, oh studio foto. Wah, ada Pak Rete. Kula dereke saniki napa pripun? Oke. Oke, berangkat Pak Rete. Saya ke sana ya Pak Rete. Tak ambilin jenengan. Oke. Mungkin gonceng teng bronjong kula nggih Pak Rete. Siap, siap. Nggih, mangkat. Tarik nunggu Pak Dalipok iki. Pak Rete. Yo Pak Rete. Loh, pripun? Iya iki, apa? Walah, go sarung ya. Golek ance-ance Pak Rete. Kayak udah kayak. Oke. Arah to maju. Wah, abad. Ngene. Ya. Pato. Nggih. Wah. Sorry tenanan. Ada percaya arep foto jare. Iki, Bu. Hati-hati Pak Rete. Bruno. Bro ke Pak ya? Woi. Berangkat. Bangun. Betul apa-apa Pak De? Ora apa-apa. Kan aku saka Banten. Ada. Dari Banten Pak De. Sakti berarti. Ya jelas sakti loh. Monggo Pak De, lenggah mriki. Oh nggih. Ada yang bisa dibantu Pak De? Saya mau foto. Dan saya punya 5 permintaan. 1. Kelihatan ganteng. 2. Kelihatan glowing. 3. Kelihatan tertarik. 4. Berwibawa. Dan 5. Orang menyoblos saya sebagai demam. Biar aku menang nanti. Gimana? Ngimpi Pak De. Hah? Bercanda Pak De. Pak De, di sini Pak De bisa foto dengan muka Pak De yang seadanya jadi mempesona. Cocok. Ini yang aku mau. Silakan Pak De, lihat-lihat dulu fotonya mau yang kayak seperti apa. A few moments later. Niki le Pak Rete, ngene niki, studio foto niki. Iki loh. Nggih dijamin jos hasilnya. Wah iya. Lah ini ngomong-ngomong ya mudun no. Wis tekan gone kok. Iki medhoke piye, Bu? Yang mudun lho Pak Rete. Angel iki. Ndek mau munggah gondo kok. Oh iya. Mau gondo ya. Wah, lah kayak enak ondo lho. Enak ondo kae lho. Ya sik kene tak jiko kok jiglo pite Pak Rete. Ya wis nak tak kowe. Wah, ya jiko sik. Alah. Aduh. Kita ngene kan sama mudun lho. Ya. Rada tidak ngene. Oh, sakniki mudun. Lah ngene kan gocakno to ya. Oh iya. Oh, nggih penak to. Ngomong ngene. Lah, iya iki mbok kecepet engko. Oh. Ayo, ngendi mlebune lewat ndi? Mriko Pak Rete. Mlebune mriko. Mana to? Nggih, mang mriko sik tak parkir pit. Oh iya. Hop. Napa to, Mbah? Aku aslinya mbok jak ning ngendi to malahan laku adohe kaya ngene. Tak jak ngeterke toso foto karo goleki sing nyolong wedhusmu ketoke ning jero kene, Mbah.
Sing nyolong wedhusku. Oh. Ayo, Gage. Rasa banter-banter ndak krungu lunga. Aja tosi kok malah. Nah, yo. Pak Retre. Ujannya di. Iki lho, Pak. Arep ngeterke toso foto iki lho. Wah, padha lho. Lho. Arep melu ngeterke toso foto, Pak. Aku guru koyo ngene terke wong akeh men dah. Padha sing arep foto iki lho. Ya wis, ayo mlebu. Monggo jenengan sing sepuh riyen. Ya. Kae lho, Mbah. Sing nyolong wedhusmu ki lho wong ngene kono lho kae linggih ning kono kae. Kae lho. Iki tenan wonge. Oh, kae lho wong iku lho. Kok. Rasa emosi. Wis. Nyolong wedhus. Sabar, Mbak. Tak omongi, Mbah. Sik, Mbah. Sabar sik, Mbah. Sik, Mbah. Pancen aku sing nyolong. Engko nek aku wis dadi lurah, tak ijoli. Tikel pindho, Mbah. Sing penting aku menang lurah sik, engko tak ijoli, tenang wae. Iki udah ora janji tok. Wis. Nah, saiki segera to, Mbah. Sing genah nyolong iki wedhusmu iki Kang Trimo iki to. Nah, Kang Trimo kan wis janji arep ngijoli. Saiki foto wae. Mu kan ada foto to. Saiki foto. Oh, aku yang melu dipoto. Ya ora apa-apa, ayo. Ya wis. Ayo. Aku wis ikhlas kok dijoli loro. Hah? Nanti kone. Daftar sih. Oh, Daftar sih, Bang. Sudah, Pak, sudah. Enggak usah daftar. Kita langsung aja naik ke atas, Pak. Kita foto di atas. Monggo. A few moments later. Ayo nomor 1, silakan duduk di sana. Udah siap belum? Gak gitu, Pak De. Turun, Pak De, turun. Bukan gitu, Pak De. Udah belum, Pak De? Kok malah gitu, Pak De? Pak De kok malah tiduran? Di atas kursi itu loh, Pak De. Nah, di situ. Coba kiri dikit, Pak De, kiri dikit. Aduh, kanan dikit. Kebanyakan, Pak De. Tuh, coba di tengah loh, Pak De, di tengah. Nah, yang rapi, Pak De. Coba tangannya dimasukin, Pak De, dirapi ke bawah, Pak De. Tangannya masukin saku aja, Pak De. Nah, gitu. Bukan gitu, Pak De, salah. Tangannya bukan masuk perut, Pak De, masuk saku sini. Tasnya dibuka dulu tasnya, Pak De. Nah, simpan dulu tasnya. Ini topinya nih, Pak De, nih mereknya nih masih ada. Nah, gitu, Pak De. Tangannya masuk saku. Nah, rapi gini, Pak De. Oke, senyum, manis. Oke, siap. Oke, ready ya? Oke. Siap. Oke. 4, 3, 2, 1, go! Bisa apa ngeliat foto? Wis, terus. Wah, kowe jare jago tumbang sida. Oh, situ. Oh iya. Iki welingku. Sok nek pilihan lurah, ojo lali nyoblos aku. Nek masalah fotone neng Gria Foto iki. Alamatnya ngendi, Pak? Oh, Duko ganti warna RT 4 RW 1 Blonggong Nogosari. Ojo lali posisine kulon lapangan Nogosari, lor Masjid Al Badar. Nah, karo rasa semelang yen urung adus, lambe urung necis, ora sah wangi-wangian. Nang kene Gus diarahke. Diarahke. Ora sah semelang yen urung Nah, adus, apik. genah apik Gus. Jos pokoke. Ojo lali. Apa wae masakanmu, ojo lali dibiur-buri moto. Apa wae acaramu, ojo lali diabadikan neng Gria Foto. Ojo lali, aku kudune pas aku nyalon lurah, kowe nyoblos aku. Ayo ora mungkin. Lo aku jago dhewe. Wah, iki ngejak padu iki.